Assalamualaikum Pak, sugeng siang. Jian sampun wangsul saking sekolah. Waalaikumsalam, sugeng siang Nduk. Oh iya, lungguh kene sik. Kono wisuh sikil karo tangane dhisik. Hehe, nggih Pak. Alhamdulillah Pak, kala wau Jian mantun nindakake ulangan basa Jawi. Lah piye Nduk asile? Lak yo apik to? Nggih, alhamdulillah Pak. Asilipun menika sampun sae. Kala wau ulangan tembang maca 4. Nggih dipun utus kalih Bu Melati kangge nembang Sekar maca 4 gambuh Pak. Ya alhamdulillah Nduk yen kaya mengkono. Bapak melu bungah. Bakune awake dhewe kudu tetep sinau. Apa maneh kanggo nglestarekake tradisi lan kesenian basa Jawa. Wong Jawa aja nganti ilang jawane. Nggih, alhamdulillah Pak. Bakune pancen Jian kedah sinau terus. Napa malih jaman kados makaten kathah teknologi sing tansaya maju. Ning nggih miturut Jihan kita kedah mboten angsal lali Pak. Sinten malih sing badhe nderekke sinau bab kados makaten nek mboten kita generasi penerus bangsa. Ya wis, saiki wisuh njur dibacutke maem mawon. Banjur aja lali sembahyang lan iso istirahat dhisik. Tetep semangat ya kanggo sekolahe.